Lah pripun wa mayu enu teng mriki enten dawuh ngoten. Lek nimbun gawe dhewe ya ora apa-apa maksude aku tak ngenges siji ae. Ngono aku rak aku gasku ya mentek aku terus diarani nimbun. Mboten niku digawe dhewe maksude. Keranten apa wonten hadis Kanjeng Nabi man ihtaqara ta'aman arba'ina yauman faqad bari'a min Allah wa bari'a Allah minhu. Sapa wae sing nyimpen kebutuhan pokoknya menungso selama 40 dino, di mana ketika dia menyimpan itu akhirnya orang itu kelabakan bingung golek. Mongko wong ngeten iki padha karo wis mengadakan napa nggih mengadakan PHK mboten PHK putus napa nggih putus karo pacarmu napa PHP pemberi harapan palsu. oh PHP pemberi harapan padha karo wong ngeten iki wis mengadakan putus hubungan kalian pangeran pegatan karo pangeran jadi dipadane kaya wis ra butuh pangeran wis langsung dawuhe ngeten iki lebaran itu maknane dadah Gusti kula pun mboten kalih jenengan ngono karo kowe iki Gusti Allah ya ngono aku wis dadah karo kamu wis urusan awakmu dhewe aku wis moh ngurusi awakmu los-losan Dol ya. Ora penak Mbak Imam. Ngono. mergo napa niki padha karo ngedang-ngedangi kuasane pangeran maringi rezeki ngene wong liya sing wayahe wong liya ora keluwen malah keluwen gara-gara didang-dangi dheke mungkin padha Gusti liwat ngene kula mawon maklare kula mengki kula dolen mriko dadi karepe ngoten Bon man ihtaqara al muslimina ta'amahu daraballahu bil judati wal ikhlas bahkan iki langsung wonten dawuh sapa wae sing penggaweane nimbun kebutuhane wong Islam rupa panganane wong Islam mongko wong-wong ngeten iki kali Allah bakal digawe buduken lara buduken bubulen utawa bakal digawe bangkrut lha tangga kula niku nimbun kok pangambaten bangkrut nggih bangkrut niku kan boten kudu zahir bangkrut niku kan iso bangkrut batin bojo penganu tangga kula mboten buduken iki ya sing buduken kan atine kudu zahire sehingga kula jenengan ra ngerti jibeke wong-wong ngoten niku wau ngoten terus salajengipun mazani lan wong kang zina Keranten napa iyakum mazina fa inna fihi arba'a khisalin yudhibu al-baha min wajhi wa yaqta'u rizqa wa yusqitur rahman wa yastawjibul khulud finnar. Wedya sliramu teka tumindak zina krana ing dalem zina kuwi enten enek papat pira-pira pakerti jare dawuh Kanjeng Nabi Muhammad. Papat itu napa? Nomor 1 ngilangi cerai praupan. Yudhibu al-baha minal wajhi. Jadi rupanya malah suntuk, malah ruwet ngraine niku. Semrawut. Neng ora kok wong semrawut iki mesti itu tukang zina. Repot niku iki mboten. Kok gek nganu dige justice wong mboten saged. Repot kadang-kadang wong niku lek kabelen ndek niku akhire niku lek mulai diwale. Dadi kabelen ndek akhirnya ora sinau neh terus akhirnya bar krungu ngeten iki wong ku lek waraine rut berarti tukang zina disimpul-simpulne dhewe Fatwa pisan. terus di fatwa bisa nek kancane terus wayak tau rezekine rumpek megot eneke rezeki niku rena-rena Ini tuka-tuku ya menkan. nah ya iso tuka-tuku ya tukang ya nek tuku kuwi bareng kuwi tok isane. Akhire nyambut gawe mau ngompong kok nggih tuku kuwi tok. Nggih tuku napa niku ya sing arep disina kuwi mau ngoten. Ungkusan. Tuku ungkusan. Tahu ya, Mbak. Saya to, jeneng pun jenengan omongane jenengan mengki pidato lho. Terus salajengipun Wes tau jibul wayus ketur rahman sejelas pangeran niku bendu sanget. Nggarai Gusti Allah nesu. Terus wayas tau jibul khulud benar. Akhirnya malah nyebabne wong-wong ngene iki bakal ning neraka selawase. Mergo napa?
lek dawamu zina, dadi lek mudawamah ila zina. Maknane wong selagi zina sepisane ngibadahe boten ditampa pinten taun? 40 tahun apa pinten niku? 70 tahun. Lek bolak-balik terus saya ngono terus ngibadah ora patek umure ya mek swidak. Zina pisane ra ditampa umure 70 ngibadahe 70 tahun, lek ngibadahe ra sampai 70 tahun. Berarti orang nyunggah akhirnya dijali dosa malian. Akhirnya dosane sampai ketika sekali zina padha karo nglakoni dosa 70 tahun. Nah niki akhirnya niki lho kerai mukabile kan balike ngoten. Kenake sak lenteng susah ya keren. Ya, pengalaman. Salajengipun wa aklur riba. Lan wong-wong sing mangan riba. Warada fil hadis inna aklar riba yu'adzibu min hina yamutu ila yaumil qiyamah bisabaka fi bahri al-haram misladami wa innahu yulqamu al-hijarata kullama ulqima hajaran sabaka bihi summa ada faghiran fahu fayulqamu akhar wa hakadha ilal ba'si. Sesungguhnya orang yang memakan makanan hasil riba, maka dia akan disiksa oleh Allah mulai matine dheke. Ora kok ngenteni sok bar yaumul hisab mboten. Ngenteni dihisab sok lek wis rapote apik apa elek ora ngoten. Begitu mati jebret terus langsung disiksa. Wong tukang mangan bondo riba. Mergo riba niku nas Quran saestu di samping nas hadis ya nas Quran. Terus alazimul mulai dhek mati jek urung bahkan nun sewu. Sebenarnya mulai mati dhek mati jebret urung didusi urung diapa-apane niku roe niku wis disiksa. Ngoten iki dawuh miniki nayamu tu pokok mati jebret langsung wis nampa siksa. Ila yaumil kiamah tumeka maring dina kiamat besok. Gerek kiamate wis cedhek apa urung ngoten. Lek cek suwi berarti ya siksane suwi banget. Oleh nyiksa pripun bisa mbah ati kelawan nglangi neng segara sing segara niku segara getih. Karo memuk wa innahu yulqamu al-hijara. Lah, ketika ngoten niku wau karo pangeran pokok lereng langi dipangap cangkeme dicangapne jejeli watu. Bareng ngoten nglangine. Engko lek lereng langi cangapne cangkeme diweki watu, nglangine. Lah niki sampai tumeka dina kiamat. Hakadha ilal ba'si tumeka maring dinane besok ora dina kiamat. Tumeka maring dinane esuk bakale ditangekne teko kubur. Terus salajengipun inna akilar riba yubatu yaumal qiyamah majnunan. Wis wayah cek urip sampai teko dina kiamat kon nglangi ning segarane getih. Sok wayah yaumul ba'si ketika ditangekne teko kubur, ketika wayah wong-wong niku dilumpukne ning mahsyar, iki begitu tangi iki bingung. Kaya dadi gendeng. Dadi langsung tangi teko kubur niku dilalah ya gendeng ora sadar. Nah niki jendak enak blas. Terus salajengipun wal bakhiru alladzi la yubali min aina yajma'ul mal. Wong komet wong cetil. Bakhil niku lek wau membahas wong sugih, sakniki wong bakhil. Wong bakhil niku ora kudu sugih dhisik. Pokok cetil sifat cetil niku kan ora sugih ra melarat, lek cetil niku kan ketok mangga. Jenenge iman. Jadi kandel imane, ora kandel imane. Jadi lek wong sing apik iki kandel imane, tapi niki kandel emane. Rasa emane. Jadi lah wong sugih ya iso cetil, wong melarat ya iso cetil. Sing nang kono ora merduli teko ngendi dheke ngumpulne bondo. Mergo napa wonten dawuhipun Rasulullah matalafa malun fi barin wala bahrin ila biman zakat. Ora dadi rusak
bondo niku bondo baik niku bondo sing bangsa ning daratan utawa bangsa sing ning segara kecuali disebabne krana nyegah zakat. Gara-garane kerusakan niku mergo ora dihalalne. Wayahe halal ora dihalalne. Mergo napa? Dicegah zakate niku kan bondo sing wayahe halal lan malah haram. Ngoten. Wasyaribul khamri al-mudminu sing terakhir ya ku wong-wong sing ahli ngombe khamr. Sing nang kono nglanggene lek ngombe khamr. Granten apa man syariba khamran kharaja nurul iman min jawfihi. Wong-wong sing ahli ngombe khamr kuwi mau yaiku bakale metu nure iman. Nek nure iman wis metu teko jauh niku teko lempeng. Teko wetenge. Lah lek nure iman wis renek nang weteng maka apa yang kita makan segalanya itu juga tidak akan bisa menyebabkan kita taat dadan pangeran. Mergo napa sing nang lempeng iki kan mangan karo weteng diolah akhirnya didadekne tengger wau dadi getih dadi barang-barang. Lah sing semburat turut awak nang turut getih turut otot niki kabeh keringet ya dadine perkara sing ora apik, barang-barane dadi perkara ora apik. Mulane tengger iki yakhruju utawa kharaja nurul iman min jaufihi rawahu Tabrani wallahu a'lam. Saniki dilanjut kalian Mbah Sukron monggo. Pak Majid. Pak Sukron. Ke apa sing dongakne? Masalah zina ngono mau ora masalah. Aku sesuatu pengen mlebu internasional. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Matang lencang-lencang majelis kalian nasoikul libat tentang tasa Allah mati. Sebenarnya kapal matur sekedik masalah makalah ingkang sampun dipun bahas panjang lebar kalian Lukman niki pripun nggih rumaos kula nggih masalah keterangan iki mboten kirang jangkep tapi ya cara penyampaian nanti mboten sami. Lah kula rada gatal nek Kang Maman rada lancar mergo kula mboten sinau Kang Maman sinau. Nggih. Wonten makalah menika bahas tentang napa niku dados napa niku musuhe iblis napa kekasih kancane iblis. Iblis iki sejatosipun kedahipun didadosne musuh lha didadekne kanca nggih otomatis wong iblis iki manggenane sok nenjang wonten yaumul kiamah wonten neraka kita sedaya niki ngeplek iblis ya ahlun nar sinten mawon nggih antawisipun al-imamud jair seorang imam yang lacut. Imam iki kriteria imam iki enggak kudu pemimpin. Setiap individu, setiap awak-awakan kados kita niku inggih dadosne pemimpin kulukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kita nggih dipun tugasi mimpin pribadi kita piyambak niku paling kecil-kecile mimpin awake dhewe. Lah awake dhewe ora iso mimpin awake dhewe. Dalam arti lacut iki ndolen wayahe tangan iki gunane dingge apa nggih nulung dingge
nyambut gawe nggih nyambut gawe golek barang halal. Lha tangan men nggih nyetati cewek. Ya jelas dolim. Ngarang ngono nggih mbundang demi wong nggih ngetik nggih ngrasani wong. Saiki ngrasani ora karo cangkem tapi karo tangan. Dadi awake dhewe ya duwe suwene pertanggungjawaban. Tanganmu kok nggih apa urip nalika urip ning donya. Dadi ora kudu tiyang-tiyang ingkang dipun pasrahi urusan itu al-imamu jair niku dalam arti luas. Kalau kita dados pemimpin rumah tangga yo rodok luas lagi mimpin anak bojo. Anaknya diarahne ke arah kemana yang lebih manfaat, bojone ya diarahne ke arah yang lebih maslahat. Karo wong tuwek dituturi ya carane ndidik anak ya diwarai. Lah iso iki pinter sing lanang aja pinter sing wedok. Biasane iki malah sing lanang ora ngerti, sing wedok luwe ngerti. Lha kleru nek wong wedok ngomongi wong lanang, jenenge wong lanang iki qawamun 'ala nisa. Malah wong wedok dadekne qawamun 'ala rijal. Iki wis ora pas. Makanya mumpung masih ada kesempatan, marilah kita belajar dan belajar supaya bisa mimpin rumah tangga. Ngomongnya aku ya Mbak? Nah, niki bahas ketik masalah syarif. Nah, syarif itu ya penggawean ngombe, minuman, yes, segala minuman. Sekarang ini yang dibahas cuma minuman. Sekarang itu metode apa itu bentuk daripada apa itu perkara mabuk itu tidak harus dari khamr, itu serono ada narkoba, ada sabu-sabu, ada renorno. Jadi saben-saben perkara napa mawon sing ndadosne awake dhewe iki saged lali, saged ilang akal, saged sakaron, saged mendem. Wis perkara napa mawon mendem wedokan iki ya ora ulah. Ora mek mendem komar, mendem wedokan pun ya tidak boleh. Ayo kadang wis kadung gandrung ngono ketinggal putus pacar malah ra gelem ibadah, putus asa, nekat bunuh diri, ya ecek gimana. Syaribul khamri ini dalam istilah luas ora mek khusus wong ngombe arak, segala macam merasatika wis sembarang narkoba saenek-enek kuwi juga termasuk daripada koncone iblis sing garai lali iki renorno. Di antara minum, mabuk iki renorno, mabuke wis mabuk kan. Wis bae do ngerti dhewe masalah mabuk. Terus niki ajenge nyulik malih masalah makanan haram dan makanan halal. Memang unsur-unsur di dalam badan, di dalam tubuh kita itu dipenuhi dengan para malaikat Allah yang bertugas masing-masing sel itu mempunyai tugas sendiri-sendiri. Malaikat itu malaikat makhluk Allah yang paling jujur, gak ora gelem berkhianat, ora gelem nglanggar karo perintahe Gusti Allah. Lah dhewe nglebotne panganan apa daharan wonten anggota awak dilebokne terus akhirnya disalurkan ke sel-sel. Lah sel-sel yang terpengaruh dari makanan yang haram tadi, efeknya ini menjadi cenderung kepada
hal-hal yang mungkarot, dijak ibadah angel, jak kaji ngantuk, wes jak sembarang awang-awangan, nur hidayahnya akan hilang. Terus lek diulang ora gampang nyantol, lalingan, apalan angel, tapi lek ngerembug masalah salah wong gampang galingan. Umane unsur-unsur sing kemungkarot iki ngefeki ngono kuwi wong sing kakean barang haram. Kados keterangan ingkang sampun dipun terangaken Kang Lukman tadi, perkara haram niku wah amat rumit untuk bisa terhindar. Golek halal yo angel, terhindar dari haram yo angel. Masalah muamalah, masalah sembarang mawon niku kedah mangertosi tentang ilmu dan cara mencarinya, cara pentasaropannya, cara mengolahnya. Wah, wis malah kalau dijabarkan itu malah oke. Terus awake dhewe punya akal, harus bisa menimbang, memikir-mikir. Oh ini halal apa haram? Ya, golek pasangan anak wong haram lan enak ya. Ora enak wonge padahal aku dhewe bisa rapopo. Kadang orang itu meremehkan satu masalah, ya meremehkan sitok sesuk muni merembete muni 2 kali lipat. Maka pada para ulama, para kiai itu mengatakan dosa itu enggak ada yang namanya dosa kecil. Semua dosa pasti besar. So akhirnya malah gede. Ade kadang malah dosa cilik ya. Nah, sekali ade mengucapkan dosa cilik itu langsung dosanya pangkat kuadrat double ya. Melipat. Supaya awake dhewe ora dikonco iblis ya kita harus menghindar. Caranya piye ya seperti makalah tadi, kita jadi imam yang adil, lawan balik ejair. Lek dadi wong sugih ya sing loman, terus lek mangan ya mangan panganan sing halal. Terus lek apa jenenge lek mangan ya lek ngombe ya golek omben-omben sing legi karo sing enak, aja sing pahit-pahit. Biasane wong sing ora patene glone wis latihane wis suwi. Wis tau ya. Niki amrih jangkepe monggo dipun tambahi kalih Pak Arif Majid. Kula kinten kula cekapi semanten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu izin admin Rin no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kakak teboro. Alone utiran. Umur ingat. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kanjeng sedaya Bapak-bapak hadirin ingkang dirahmati Allah. Alhamdulillah saged matur malih pangapunten sanget kawula terlambat. Dawuh-dawuh sampun saya sangat sampun kathah sanget. Kula niku sakjane mboten mangertos menika menapa ingkang dipun bahas, tapi sekilas saking Mas Lukman saking Mas Sukron tentang berhadapannya manusia dengan iblis menika pancen musuh bebuyutan sejak dulu. Terus menika pancen permasalahan klasik ingkang mboten gampil dipun lampahi. Terus ngeten iki
sami-sami menasihati, sami-sami tawasul bil haq, tawasul bis sabr keranten pancen ingkang dipun adepi kita sedaya menika nggih sami-sami berat, sami-sami abot. Kalau wau dipun dawuhaken pertama inggih menika syaribul khamri dados tiyang ingkang nggih syaribul khamri ingkang kedua nggih. Yang terakhir. Kan terakhir culik aku iso tau. Oh alah. Ingkang pertama napa? Sing derek jumlah riba. Imamun adilun. Riba. Sing kok kelihatan barang lho. Al Imam Jair. Al Imamul Jair menika Kawan-kawan. kala wau sekilas kemutan wonten dawuhipun insyaallah dawuhipun Sayyidina Ali menika dawuh ngaten al-jihadul akbari huwa qaulul haq ila qaulul haq li imamin jairin lek mboten kelintung ngaten kados menawi saged dipun cek napa dawuh Sayyidina Ali napa dawuh sinten dados artosipun jihad yang besar itu sebenarnya adalah jihad melawan pemimpin yang melempeng, pemimpin yang berkhianat, pemimpin yang zalim. Dan mereka menawi dipun artosaken napa anane kados di dawuhne Sukron kalau wau. Terus menika pancen ya di mana di situ ada pemimpin dan pemimpin itu kemudian melempeng, berkhianat, zalim. Terus kita berani menyampaikan yang hak, qaulul haq di depan pemimpin yang jair itu, yang melempeng, yang berkhianat, yang zalim itu, maka itulah jihad yang besar. Itu sampai dewi saged membayangkan pancen betapa angele ngoten. Pertama lek sing saged dibayangne mesti wedi. Napa gampang menghilangkan wedi, mboten gampang. Misalnya enek Pak Lurahe dolim. Oh yo apa jenenge narjeti rakyat, terus Pak Lurahe misale seneng nggodoni perawan-perawani rakyate misale. Pokoknya dolim Lurahe. Terus mari ngono enek sing berusaha menyampaikan bahwa yang gitu-gitu itu enggak benar Pak Lurah. Napa nggih gampang ngoten niku. Jadi Kaula ngomongi bendoro. lha nggih, dados ulama-ulama rumiyin menawi wonten imamun jairun, imam yang melempeng, pemimpin yang berkhianat, itu sepertinya memang enggak takut, tapi seandainya diminta fatwanya. Kalau enggak diminta fatwa biasanya nggih milih meneng biasanya. Terus menika pancen berhadapan dengan rasa takut pertama. Dan itu baru Pak Lurah, Pak Camat, Pak Wali Kota. Mboten gampang. Terus memang berhadapan dengan rasa takut. Terus menawi dipun artekne luas kados Mas Sukron mau leres sangat. Kalau kita itu ternyata pemimpin bagi diri kita sendiri, maka kita itu sebenarnya ketika melakukan sesuatu yang zalim, maka diri kita yang lain itu harusnya berani mengingatkan diri kita. Karena itulah yang disebut menghadapi nafsu. Sami kalian dawuh Rasulullah ingkang dawuh jihad yang terbesar itu adalah jihad melawan hawa nafsu, kan ngoten toh? Karena diri kita sendiri ini ternyata adalah pemimpin. Ketika diri kita ini pemimpin dan mempunyai kecondongan misalkan ya sing ora bener, sing dolim, niku kudune awake dhewe, diri kita yang lain itu berani dan kemudian mengingatkan, le, ngene iki keliru le, aja ngono misalnya. Tapi ngomongnya awake dhewe. Ngoten niku sahabat iki ngoten niku. Terus menika berlaku kagem sedaya utaminipun kula piyambak. Kula piyambak niku belajar ngoten niku angel, dadi kudu lah lek ngene ya ora apa-apa lah titik-titik ngono diganti-titik ngoten. Terus golek dalil ngoten. Seringkali malah ngoten niku ya Allah, kula niku nggih sakjane matur ngoten iki nggih izin tapi dos malih.
kadung babe pas niku. Terus menasihati diri kita sendiri dengan yang pas, maka itu sesuatu yang berat. Maka itulah yang disebut sebagai jihad akbar. Menurut Sayyidina Ali insyaallah, kelerasan Rasulullah dawuh memang jihad yang besar itu, jihad yang lebih, perang yang lebih berat itu adalah perang melawan hawa nafsu. Terus kita berani berkata lantang menyuarakan kebenaran kepada pemimpin yang zalim, dan pemimpin itu kalau kebetulan adalah diri kita sendiri, maka kita berkata lantang kepada diri kita sendiri. Itu adalah sesuatu pelajaran yang cukup berharga dari nasihat-nasihat ulama setunggalipun menika Mbah Yai Nawawi Al-Bantani menika. Dados menika ingkang dimaksudaken Mas Sukron kalau wau menawi dipun artikan secara luas, ternyata pancen nggih nasihat menika nasihat ingkang mengena banget, nasihat ingkang berat. Tapi nggih masih berat nggih panggah kedah berusaha tetap diangkat, dipun usahakan kanten pancen nggih menika tugas kita hidup itu untuk mengatasi hal-hal sing ngoten-ngoten niku. Menawi Syekh Al-Atas menika ilmuwan saking Malaysia menika dawuh, hidup itu sebenarnya untuk apa toh? Dalam perenungannya Syekh Al-Atas itu, Syekh Muhammad Al-Atas itu mengatakan sebenarnya hidup ini untuk mati dan tidak ada tujuan yang lebih tinggi dari mati. Rada aneh ya, jadi hidup kok untuk mati. Jadi artinya hidup ini sesungguhnya sesuatu yang memang disiapkan untuk kematian. Maka hidup yang entah berapa tahun lagi kita ini sisanya, maka memang itu yang disuruh untuk mengisi yang baik-baik, yang manfaat-manfaat, yang maslahah-maslahah, menawi sampun rodok kadung kelintu nggih ndang direvisi dan di setet dan ditutupi kali saya ngoten. Dan diistighfari. Dan diistighfari keranten dawuh Rasulullah nika wa'ad bi sayyi'atal hasanata tamhuha nika, ikutilah sesuatu yang kadung jelek itu dengan kebaikan untuk menghapusnya. Terus mbok menawi kanthi sawer ngaten menika kanthi makempal membahas ilmu-ilmu Gusti Allah, dawuh-dawuh para ulama salafus saleh ingkang luar biasa ngaten menika, mbok menawi wonten manfaate kagem busek sing kala wau sing wingi sing ndek winginane rada delodok rada bablasen rada mboten patek jelas ngoten nika, akhire niku dosa-dosa mugi-mugi malam Setu hadir rawuh dibusek ngoten, mugi-mugi mawon. Ya talabul ilmi. Talabul ilmi. Terus mungkin lek sampun Setu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat nambah dosa malih kathah mungkin Setu. Rawuh dibusek. Setu digawe Minggu dibusek. Mboten ngoten, maksudipun menawi pas ngelampahi misalnya kebablasan, pas ngelampahi ini mboten kerasa misalnya tukaran, misalnya petung ora dadi, terus rada kebablasan miso-miso ngoten. Pas misuhe kan enggak kelingan. Engko bareng ngono rada sore pas nang omah, oh iya astagfirullahaladzim. Wis pokoke ndang nglampahi napa sing kira-kira saged niku kesae nempo maca Quran, napa ndang sedekah, napa ndang jalur sepura mbek istighfar ping 70 minimal ngoten nika. Nggih pokoke nglampahi sing saya insyaallah dereng istighfar men kira-kira Gusti Allah pun ngertos. Oh iki karepe njaluk ngapura iki paling ngoten. Gusti Allah mestine nggih pun pirsa. Tapi kedae ikhlas padha. Nggih. Barani nah berarti urung. Lah nggih niku pancen soal umat nah. Orang balen lho bangune pas khilaf kok, Mbak. Nah, lo mau mengkane mek khilaf kok ora khilaf. pancen nggih menika no EWT menghadapi diri kita sendiri nggih di situ itu. Salajengipun tentang syaribul khamri kalau wae ingkang hal yang memabukkan, membuat mabuk itu memang benar minuman yang
dengan berbagai jenisnya sak menika kathah sanget. Terus sampai arak Jawa menika ternyata saged dipun oplos antara nopo kalih nopo ngoten mawon niku saged memabukkan. Sampai tilasi omplong cat niku lek saged napa saged mengelola sing saya dicampuri nopo titik ngoten ternyata di ambu ngoten terasa ya wis iso gliyang iso memabukkan. Kayak aku jamur retong gue ya rasa. Lah nggih kula niku kadang mikir-mikir kok bisanya kok Eran lek pengen iso mendem sampai golek cara sing mencurahkan segala pikiran hanya untuk mendem ngoten kok ya iso ya. Ternyata nggih saged. Ada perjuangannya ternyata untuk melakukan kemaksiatan, kedzaliman. Lah lek sami-sami berjuang, sami-sami angel kok ya berjuang nglampahi sing sae. Lah mendeme karo sing kuwasa. Lah niku lek niki sing mendem dateng Gusti Allah menika luar biasa. Dados sejatosipun pancen mendem menika kebutuhan kita sedaya. Sebenarnya mabuk itu kebutuhan kita semuanya, maka marilah kita mabuk tapi mabuk yang benar. Mabuk kepada kebenaran, mabuk kepada yang hak, mabuk kepada Allah. Itulah insya Allah cara mabuk yang benar, tidak mabuk yang salah. Tapi prinsipnya mabuk itu dipentingkan pancen. Soalnya mabuk niku lek sampun pancen wis krasa wis tau berpengalaman mabuk niku pancen wah indah tirase ngoten tirase. Mbuh mabuk minuman keras, mbuh mabuk wanita, mbuh mabuk napa mawon. Soalnya memang saat ini niku tiang niku kan tambah wayu-ayu. Tirase yang perawan itu lebih menawan, tapi yang janda itu lebih berpengalaman. Lebih menggoda. Dan terus penguangan itu jadi. Sifat optimis. Terus memang pelajaran-pelajaran ngeten menika iling-ilingan tawasul bisa ngeten menika untuk mengingatkan kita sebagai orang yang seringkali lupa, ben boten terlalu sering mabuk, ben boten terlalu sering kebablasan, boten istighfar, ben boten kebablasan nglampahi barang-barang sing rumangsane wis bener ternyata nggih dereng bener ngoten niku nggih liwat talabul ilmi ngaten menika. Ternyata lek dibalekne malih masalah berhadapannya iblis kalian manusia menika iblis menika saged masuk teng urusan kesalahan tapi nggih masuk teng urusan kebenaran. Masuk teng urusan maksiat nggih masuk teng urusan taat. Terus tiang itu lek mboten saged dimasuki lewat diajak maksiat ya dimasuki untuk diajak taate niku ya panggah dileboni. Jadi misalnya sholat ngoten nggih. Sholat itu kan urusan taat. Urusan taat niku ya wis mesti ini kan ya wis apik wis bener. Tapi iblis niku saged mlebet nenggene urusan sholat itu. Ya wonge wis sholat tapi ya panggah dileboni. Wis aja khusuk. Lek wis iso menepis itu panggah iso khusuk. Jadi iso mlebu neh. Padahal wis khusuk niku wis saged dileboni. Enek maratuamu Jadi kusuo. Bentuknya nggih kurang lebih nggih kados niku. Awakmu ki wis khusuk kuwi pancen yo apik. Khusuk ki penting. Mulane iki mumpung enek kesempatan iki enek calon maratuwa yo kaya didhawuhi Mas Hasim. Niku luweh khusuk kowe luweh apik neh. Terus mari ngono oh iya yo luweh khusuk neh tambah khusuk. Lah niku wis kenging. Ngoten ku pintere iblis niku Andeng nggodha. orang tua andeng masjid ya berarti rata sregep. Terus urusan sholat, urusan taat pun niku nggih panggah dileboni. Terus sampun pernah merasa aman dari godaan iblis. Apa malih sampun rumangsa sering thalabul ilmi terus bareng ngono wah aku lek wis sering thalabul ilmi ini biasanya ini wis iblis ra iso nggodha. Lah ngoten niku wis kadang-kadang membuka pintu sendiri bagi masuknya iblis. Nah menika pancen hal-hal ingkang dados nggih siri banget, angel banget. Soalnya lek pomo dihitung kekuatan ngoten pancene lawan yang tidak seimbang.
iblis niku ora ketok, awake dhewe ketok. Iblis iso nyawang awake dhewe ra iso nyawang iblis. Iblis pengalamannya wis ratusan tahun dulu digembleng, awake dhewe pengalamannya aja sawer malam Sabtu ping pira sian. Iblis niku saged nyajeri majredam, saged mengalir dari aliran darah kita. Lah kita nggak pernah tahu iblis bentuknya kayak apa, ya nggak tahu. Terus iblis niku terus ini nggih mboten saged mati, mboten saged napa nggih mboten saged mati pancene. Terus iblis niku jumlahe luwih akeh timbang menungso. Menungso kan saged mati. Lah dengan banyaknya iblis itu kekuatannya berlipat-lipat. Jadi orang kuat dhewe ngejak kancane. Sambatan. Ngejak kancane, cek urung kuat ngejak gurune, ngoten. Ngejak gurune lek kiai ini tambah kuat, soalnya sering sawer iki digodho rada abot, ngejak yo gurune ngoten. Lah tungi wedokane bar iki. Nah, niku hafal. Nah, lah terus iblis niku roh kelemahane awake dhewe ora roh kelemahane iblis. Kecuali wong sing alim sing ngertos beberapa kisah saking Kanjeng Nabi nate cerita kelemahan iblis iki ngene nate pancen wonten menika. Terus pomo pertandingan tinju ngoten pomo Mike Tyson awake dhewe lawan Mike Tyson jadi kaya mesti kalah. Melawan iblis itu kaya mesti kalah. Terus badhe menang lewat pundi wong awake dhewe memang enggak imbang kekuatannya. Kayak taktik. Nah, menika damel taktik yang diwarahne Kanjeng Nabi, kekuatan kita itu adalah pada kelemahan kita. Kok bisa begitu? Nggih, keranten kelemahan kita itu yang sudah jelas niku wau plus kelemahan manusia yang dalam urusan apa nggih? Dalam urusan napa mawon pancen nggih lemah. Kekuatan kita itu di kelemahan kita itu. Jadi ketika kita menyadari kelemahan kita dan kemudian kita pasrah kepada Allah, nyuwun perlindungan datang Gusti Allah lewat a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya Allah, kula nyuwun perlindungan dumateng panjenengan saking godaan setan yang jahat, yang terkutuk lewat bimbingan kalimat ta'awudz niku wau. Terus diterusne dateng jerone batin ingkang pasrah. Ya Allah, kula menika mboten mungkin menang lawan godaan iblis. Ya Allah, panjenengan ingkang hakikatipun mampu ndamel kula kuat lan ndamel kula menang melawan godaan iblis menika. Menawi mekaten nyuwun panjenengan kuwataken ya Allah. Nah, ketika sampai kesadaran itu pasrah itu terjadi benar, ya disitulah kekuatan kita sebagai muslim yang alim, yang berilmu. Nah, permasalahan ini sebenarnya tidak sulit dipahami, tapi sulit diamalkan. Sebabnya seringkali kita nggak sadar pertama, yang kedua kita sering lupa. Jadi rumangsane lek wis sering sawer, lek wis ilmune akeh, lek wis pengetahuane luas, terus mari ngono ngajine ya wis lumayan, rumangsane wis aman dari godaan iblis. Mboten. Justru iblis itu juga menyeimbangkan kekuatan, bahkan melebihi kekuatan ketika kita mempunyai kekuatan yang semakin kuat. Dan terus dengan alasan apapun, dengan diri kita sendiri menghadapi iblis itu pasti akan menang. Dan kita pasti akan kalah. Tapi ada satu jalan kalau mau menawi pasrah datang Gusti Allah, tawakal, nyuwun kekuatan Gusti Allah. Lah mriko sesuatu yang kunci bahwa kekuatan kita sebagai muslim yang berilmu itu adalah di kelemahan kita yang kita pasrahkan kepada Allah. Ya Allah, panjenengan ingkang moho kuat, panjenengan kiyataken kawula ya Allah, panjenengan ingkang moho pirsa, panjenengan menangaken kawula dhateng pergulatan pertandingan ingkang penuh jebakan menika setan. Ya Allah, Engkaulah yang maha menguasai dan mengetahui segala kekuatan, kuatkanlah hamba menghadapi segala pergulatan hidup ini untuk menuju makom mardotillah yang Engkau ridhoi ya Allah. Kira-kira ngoten. Insyaallah mungkin kepanjangan boten saya
Yang pangapunten billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.